pedas manis ya mas. Oh,
Ngapunten dumateng Bapak Dukuh, Bapak RT, Bapak RW, kula aturi wonten lebet kalangan menika saking paguyuban Turangga Muda Budaya Madya Gedhe Jabat Asto lan pamit. Ngapunten Bapak Ibu RT dan Bapak Ibu Dukuh, kula aturi enggal-enggal wonten ngajeng panggung awit paguyuban Turangga Muda Budaya menika badhe nyuwun jabatan asta lan pamit. Mugia anggenipun pentas wonten ing dinten menika tansah kelaringan lancar sedayanipun. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu Dukuh dan Bapak Ibu RT menika nyuwun jabatan asta Bu Dukuh di tengko Pak Dukuh wonten ngajeng kalangan kalih Bapak Ibu RT, Ibu RW, Ibu RT, Ibu RW, hingga cengah-cengah menika sampun ditenggo lan sedaya paguyuban Turangga Muda Budaya bebilih astanipun rendheng kula aturi pijing riyin jenggih-jenggih lek jabatan asta kalih Pak RT, Pak RW ngatur sae. Monggo. Thank you.
Thank you.